bancine nangis, bancine nangis. Kepole, malu ini, kepole salu nih nek. Kok terus buka aurat lho terusan. Aku wis ra ndek bapak. Aku wis ra ndek simbok. Terus aku nang omah dhewe. Sedulurku Keluargaku ya warga laras ya Pak Seno ya Apri ya Elisa. Lah. Nek panjenengan kabeh do ngemoyi aku mbuli aku tuh sedulurku sapa coba? Sik Mbak. Nek nganti aku bali nang dalan meneh jenengan melu tanggung jawab melu nanggung dosane. Aja kuwatir, nek kowe bali nang dalan tak tuku. Arep ditunggu karo Pak Sena. Piye milih ngendi? Golek aman sampean. Golek aman, Pak Dunar nu kuliahane wedi karo Bu Agnes. Lah wae. Yo. Kirongi dhewe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Wis keparengake mbuka ana ing swasana limbukan ya, Nok. Iya. Iki acara apa? Iki acara ulang tahun yang ke-39 PT Taman Wisata Candi Borobudur Prambanan lan Ratu Boko Persero. Oh iya. Bengi iki mengangkat tema Mulat Sarira Hangrasa Wani andarbeni hangrungkepi sing tegese berani untuk selalu introspeksi dan mawas diri, merasa ikut memiliki, turut menjaga dan melindungi. Mula luar biasa nok bengi iki PT Wisata Candi Borobudur Prambanan Ratu Boko gelar pagelaran wayang kulit minangka dadi budayane awake dhewe ingkang adiluhung, ora beda kaya budaya ya kuwi ingkang direksa dening Taman Wisata Candi Borobudur Prambanan Ratu Boko ingkang wujud peninggalan bersejarah. Kuwi uga mujudake sawijining budayane awake dhewe no. Ya, matur sembah nuwun. Lan kowe dadi pangertenmu PT Taman Wisata Candi Borobudur Prambanan Ratu Boko kuwi BUMN yang bergerak di bidang pariwisata, sering disingkat menjadi PT TWC. Oh, ngadeg nalika tanggal 15 Juli 1980 PT TWC mengelola pariwisata ana ing 3 kawasan destinasi wisata ya kuwi Candi Borobudur di Magelang, Candi Prambanan lan Kompleks Ratu Boko ning Sleman. Oh iya ya. Iya. Lan PT TWC di bawah naungan Deputi Bidang Usaha Energi Logistik
Kawasan dan Pariwisata ELKP Kementerian BUMN Bapak Edwin Hidayat Abdullah. Matur sembah nuwun kagem panjenenganipun lan ugi matur nuwun kagem Direksi PT Taman Wisata Candi Borobudur Prambanan lan Ratu Boko lan uga Direktur Utama panjenenganipun Bapak Edi Sutiono, Direktur Pemasaran dan Pelayanan Ibu Heti Herawati, Direktur Teknik lan Infrastruktur Bapak Margiono Nugroho, Direktur Keuangan SDM lan Investasi Bapak Palwoto. Parwoto apa Palwoto? Palwoto. Tulisane nganggo L ora R. Nek R Parwoto, nek L Palwoto. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Bengi iki nimbali karo awake dhewe no. Alhamdulillah iso sowan mrene ora ketang tanggale ya diundur-undur. Ya. Lan sak piturute nalika utusane tekan nggon aku panjangkane nek ora kleru Oktober aku wis matur kebak. Ya, penjari Bapak Direktur ora percaya, pokoknya ngebel meneh. Kebak saestu Pak, kudu ana sing kosong. Lah ternyata ya entuke ya dina iki no. Ya wis ora apa-apa, waton kabeh lancar. Iya. Sembah nuwun tanpa pepindhan lan awak dhewe nderek ndedonga muga-muga apa ingkang ana lan dikelola dening para bapak-bapak sing lenggah nang PT TWC iki wujude Candi Borobudur Candi Prambanan Ratu Boko ya tetep lestari merga kuwi dadi peninggalan sejarah itu merap bangsane awake dhewe luwih-luwih Borobudur ora kok merga iki nang Prambanan terus awake dhewe ora gelem sarta ora memuji keindahan lan keelokan Borobudur. Borobudur kuwi salah siji 7 keajaiban dunia no. Ya, matur sembah nuwun ya Mak. Iya. Muga-muga Prambanan ya semono uga sesuk iso menembus menjadi salah satu keindahan dunia. Ya, semono uga Ratu Boko ingkang syarat dengan sejarah. Ya, pancen bener. Awak dhewe wajib matur nuwun karo panjenengan bapak-bapak sing lenggah ning kene merga wis ngrukti sarta wis melestarikan sarta mbudidaya supaya aja nganti rusak dening jaman no. Ya, Merga nek ning Yojo iki adat saben wisatawan lokal, wisatawan internasional iki mesti jujugane candi Prambanan, Candi Borobudur, uga Taman Ratu Boko. ya ngono ya Mak. Mula wajib dilestarekke no. Ya, wajib diupakara, wajib dilestarekke, bener. Ya iki mbak-mbake pesinden saka Klaten wis padha rawuh, Mbak Mimin karo Mbak Apri. Awak dhewe ya kudu memanfaatkan panjenengane minangka dadi bintang tamu bengi iki no. Ya, kaya luar biasa ya lagi naik daun. Iya. Ya iki pancen ya lagi kondang-kondange. Ya, matur sembah nuwun. Monggo diaturi supaya jumeneng. Ya. Kelintang-kelintang numpak andhong ngebel klingklong. Sugeng dalu Mbak Limbu Mak Cangi. Iya, biasane jam 10 wis rawuh. Ki mau rada sauntara urung rawuh. Ayo neng bogem sik to. Golek tambahan sithik-sithik. Sapa? Mimin nek Apri wae ora. Lah, apa iya ta, Lek? Mbok piyah iki ra kulino buka aib sedulur. Pripun? Ora buka aib sedulur napa? Lah nek kula tetek ten bogem niku rak ya setore karo jenengan to. Wis iki kok setore karo aku piye? Lah panjenengan ya kesangetan masa lalu itu untuk diingat saja tapi bukan berarti untuk paribasan terus diulang kembali. Nek ngono aku ya ngrantes to. Sing ngelingke aku malah sing ngelingke mboten kula. Sinten? Pak Direktur Utama, Pak Edi Setiono. Pripun? Ngendika Nanti pripun, nak Pak? anu to Mas Ino, nanti bintang tamunya Mbak Mimin, Mbak Apri nanti Nggih. digarap kalau sering dimbogem. Berarti kowe sok njaluki Pak Direktur. Aja-aja sing mbok unek-unekke kae, Lek. Iya ta. Pak Edi mboten sanes kula. Kula wong ora neko-neko kok. Wong salawasel kula matur kalian panjenengan to Kang Mas. Nggih. Menawi kula ki disenggol wong lanang wegah. Diambung wong lanang tak kipatke. Aku nek enyang malah kulino. Wah, lah gesut kowe nek kowe. Nek nyong malah kulino Ning piye. kedahipun menika aku bangga karo
Prambanan, Borobudur lan Ratu Boko. Piye Maliginipun Prambanan ngoko. Penjenengan pirsa mimin saiki, jenengan pirsa 7 tahun yang lalu kula niku penyanyi jatilan ten Candi Prambanan. Setiap minggu atau tanggal merah zaman semono aku disangoni 70.000 wis kok kae zaman semono. Jadi kowe dadi penari jatilan Lho kasunyatan dados aku le melu mengembangkan jenenge pariwisata Maligini Candi Prambanan sudah sekitar 7-8 tahun yang lalu Pak Edi. Kula ket biyen niku kula wis mikir. Pun mikir. Sampeyan niku wong wedok kok raine kaya jaran. Iki nek sithik ning jero lho lek nek kowe iso ngrasake. Maksudipun ngeten lho Pak Kang Mas. Jenenge Candi Prambanan Ratu Boko lan Borobudur menika ora mung wayang kulit sing diopeni, campur sari ya diopeni, kerawitan ya diopeni, jatilan ya diopeni, kabeh mau kearifan lokal dinggo semakin memperkenalkan kados gendikanipun Mbak Limbuk mau ora mung Borobudur ning Prambanan Ratu Boko uga bisa setara karo Borobudur. Satu kesatuan ngaten. Nggih. Kados ngendipun Pak Edi kula nggih streaming saking griya. Iki 39 tahun iki paribasan lagi imut-imute, lagi lucu-lucune. Mula digolekke dalang sing lucu, bintang tamu sing kok kaduan ketok lucu. Ngono ki dadine ora ana liya pilihane mung Mbak Mimi. Sing iso Kok kaduan ketok lucu nek didaki marai gumo. Kang Mas menika wilayah kula monggo pinarak mangke. Oh nggih, ayo. Iki rada gleleng iki rada mlebu wilayahe dhek. Nggih. Kanton mecak ngoten durung mugi ngubuk kula. Jenengan nek ngantek engko le mulih kesuken dul mriku niku kanca kula kabeh. Lah. Apa sing endi? Sing endi? Ah, dene ngaku. Saiki ngaku sampean ayo. Lho kancon dalam hal napa riyen? Lho. Aku mudeng kancamu nang ndi? Pasar sapi. Piye? Kowe tumbuhe tok tutup karo kono. Ya ora, kowe jarene kancaku kuwi do dagang sayur ning pasar Prambanan ki lho, Nduk. Duk, kanca sing nang pinggir rel dhisik, kowe kok dadak kakan. Kok rumah saku do apalke tak usah borono apa piye? Niki kula dijak ayo, Nduk, tak sewu. Lho, peta lokasi jarene. Ora perlu ditutup-tutupi. Riyen lapangan iki peteng banget. Nggih to peteng banget to lampu iki rung ana. Dadi kanca-kanca ya ana sing ning sor jembatan, ana sing ning ngendi ana. Ana dhisik. Lho, nek saiki rak sampun saiki wis keles kuadang dikelola luar biasa. Maka sering-seringlah tempat ini dipakai untuk pagelaran seni, musik dan sak piture. Dadi dienggo hal-hal negatif ki iso diminimalisir. Lho, jenenge dhewe iki Pak Ustadz kudu ngerti peta wilayah lho. Oh, kono daerah sing perlu dikembangkan. Oh, kono wilayah sing ijek merah utawa daerah hitam. Oh, kono kudu piye? Lah Pak, dalang ya kudu bintang tamu ya kudu ngono. Nek kowe dhisik pernah lho. Napa? Nyebut karo aku saploke kene Padang. Napa? Ah, lapangan kula Candi Prambanan saiki Padang wis lahan kowe wis ra kena dinggo ngono kowe iki. Kok pendapatannya kurang nih piye to? Nyatane saiki ya diopeni karo Prambanan dalam bentuk yang berbeda kok ya ora masalah. Diangkat derajate kok nggih. Sampun mboten sah mungkin babakan menika. Mboten lho ora. Ingkang bahkan kula penyamnika punya PR mempromosikan pariwisata. Betul. Candi Prambanan, Ratu Boko lan Borobudur menika lewat media seni. Tidak hanya ketika kita dipanggil oleh PT-PT yang berhubungan dengan Candi Prambanan, Candi Boko, namun setiap seniman, setiap budayawan itu punya kewajiban mempromosikan destinasi wisata di Yogyakarta, di manapun berada. Yo pancen yo kewajibane ngono yo Mak. Iya. Salah satunya dalam Sabta Pesona wisata menika salah satu adalah keramah tamahan. Mula penting. Lah, harus ora mung penting iki harus. Terus Mbak, kalau Candi Prambanan itu mana ya? Oh, Candi Prambanan ini Klaten perbatasan dengan Yogyakarta. Dan di situ nanti sebelah baratnya ada dawet-dawet loh. Jadi itu tikone ono mung Prambanan ini dapat informasi lebih. Nanti setiap malam Minggu, setiap hari apa ada pentas balet Ramayana. Betul. Belum hari-hari yang lain ada pementasan yang lain. Jadi mereka hanya memberikan satu pertanyaan tapi kita memberikan lebih sekedar satu jawaban. Betul. Mereka dados keramah tamahan mereka dados mekaten dados ora kleru nek Pak Edi ki milih bintang tamu min onggo inggih menika mboten klentu, Pak. Wis pilihan yang sangat tepat. Ora kleru engko rampungan kena dirombong kok kowe engko. Dirombong jak foto ngono. Oh iya ora iya ngono. Matur nuwun Pak Edi. Kok Sinaosawa berusaha dengan bahasa
Jawa raketang sithik-sithik ya wis budaya piyaine matur sembah nuwun. Janipun kula mengke mawon pas goro-goro kok, Pak. Lah kok malah goro-goro? Banciyane ya kesoren, Mbak. Oh iya ya lek dhewe nek metu ki jam 12 punjul kok ya. Nek iki kalah ro wedok tenan. Mboten nek yaketen iki mriki jek rame banget. Rumah saku kok kaya tenan. Mboten menawi dados penyanyi jatilan saestu beberapa tahun yang lalu wonten candi Prambanan sih konco-konco, semoga yang masih mengenal saya ini Mimin Onggo ini dulu Sukimin Mas nama saya sih ya, kalau sekarang lupa ya mung dhisik letek saya ketok cantik ngono to. Aduh diragati kok iya Mbah medeni wong saiki wis dadi artis. Wah biasa bae karo diwaca nawalane nggih Mbak. Nggih. Nyuwun tembang Podang Kuning keng nembang Mbak Elisa. Matur nuwun kagem Bucangi lan warga laras mugi-mugi tansah diparingi kewarasan saking Direktur SDM TWC dan panitia. Ya, matur suwun. Saweran monggo Kisena ingkang bagi. Ya. Sindenku pira cacah iki? 9. 9. Jiro 4 6. Oh kurang. Nggih jenengan tau mboki no. Jiro 4 6 tu 8 9 nya. Anu kula ulungke rumiyin Kang Mas. Kula lek ngedumke nggih. Kowe iki ora patut nyawang nyekel Dek 100 ngono. Lah lajeng selawe we dinyang. Niku ra dhisik ki ra yo to. Kok barang siapa menyakiti hati saudaranya. Hukum karma itu berlaku. Lah neng kuwi tenan apa ora? Tenan apa ora? Ora selawe. Lah 17,5. Kok ndak kira ora ora payu biasane 17,5 kok. Saya 17,5 nggo esuk-esukan ket mau runganu nek wong ngambang. Nggih. Saking Sono Keling Surabaya, Sak Marlis nyuwun lagu Bajing Loncat. Nggih, mangke dipun aturaken. Akeh banget Mbak niki. Alon-alon kalian mangke melampah nggih. Nggih. Menika wonten ugi ingkang saking Ude Kambing Maramulya. Dipun paringi pepeling Sinompari Jodho Dawah Si Kucing. Matur sembah nuwun. Alon-alon karo Mbak Elisa, alon-alon jumeneng Mbak Elisa monggo. Ya. Katur Mbak Cange kula penggemar saking Boyolali, kotane susu. Nyuwun gending imbang ana katresnanku gending menika katur mbok kagem sedaya pecinta budaya klasik khususipun wayang kulit saking kula Mas Zain Boyolali. Nggih. Wah, Boyolali do rawuh mrene. Rawuh mrene sing cilaka ki mau bengi no. Ya. Mau bengi ki aku nganti memelas ana sing nyedak karo aku terus ngerangkul aku. Kula niku saking Semarang lho, Pak. Ming kepengin nonton live lah kok tekan mriki kok malah bubar jam 11. Sebab ya apa to, Mak? Ya ora salahku, ora salahe panitia wong mangsane awane ya panase ora jamak. Panggunge rejing ora ana kelebihan apa tenda sing mrono luwih lebar saka panggung ora ana. Lah banyune masuk kabeh. Ya, kelire teles kabeh teles gage-gage takon nyopoti kabeh. Kotakku takon pindah kotake teng Jlempah kae. Ya, dilala Pak Haryadi Suyuti wakil wali Pak wali kota ya penggalihe ya lejar. Dah enggak apa-apa. Kita nanti sambung bulan Desember atau tahun 2020 enggak masalah. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ha iya. Nek tahun 2020 ya sesuk mbayar meneh. Lah iya. Awis suwe kok. Ah iya, ya ora apa-apa. Wis setahun wis lali diterima. Ya wis ben. Ngono ya, Mak. Iya, getun aku rasane akeh sing padha rawuh kok adoh-adoh ngeluruk kok malah. Ya, ning ya kabeh iki berkah. Diantu-antu ana udan nyatane ya udan. Bengi iki muga ora ana ya, Nok. Amin. Sesuk awan wae. Ya. Kula Karjilan Umbul Sari Piyungan nyuwun lagu Podang Kuning. Kurang siji, Mbak. Sak layang. Oh, ngaten. Sabar nggih. Ditelaske sekalian. Wah, iku akeh men limaring iki. Iya. Kula tangken apa pripun? Mah. Sora Genen Kalasan. Dr. Emot Lukito. Sopo iki? Ya, lagune apa? Mbuh ora ana lagune sih. Oh, Pak Emot. Engko diaturake. Iki sing lempitan cilik. Iya. Anggere dilempit cilik-cilik iki pol 50.
Kok yo apalemen lho sampe jan menika kok yo. Yang ditekuk-tekuk enten iki ra mesti. Niki ora apa-apa sak Nek ra kelas. tresno lak nggih. Gubuk asmara tatin saking kula Adi Salome. Ya, monggo diaturake ya. Mbak Elisa dulu. Ya, ki sing uga dikersake saka TWC. Minangka ngancani Mbak Mimin, Mbak Apri. Iya. Selamat malam Elisa. Selamat malam Kakak Apri, Kakak Mimin, Bude Deng. Bude Deng, Bude. Bude. Ora Bude. Nek Kakak yo, gue iki wis tuwa ya, ora wangun. Ora Bude. Apa? Pak D. Oh ya, masa Pade Sanggulan. Sugeng dalu, Sugeng Mbak dalu, Elisa. Pade Sugimen. Nah, masuk. Kuwi lagi bener nek kuwi. Kaya aja lara ati nek diundang Sukimen. Ibu bapakmu ki mbiyen lek goleke jeneng tenanan. Nah, Sukimen ki semawa werdi, ana werdine. Napa werdine? Suwi. Luwe. Apik. Kok su kok luwe? Lah menapa? Suwi ya kirek. kirek Ki men ki persis. Oh, dadi persis kire. Sa. Nggih. Kirek ki ra isih cilik. Nggih. Lah iki wis tuwa ki mosok kirek. Ya mpokne to berarti asu. Nah. Ya aja lah kaya ngene. Mboten Bude, mboten ampun. Aja nesu-nesu. Ampun emosi. Dados sendiwati niku ampun emosi. Kok ndak cepet tuwa. Nggih, Kok ndak cepet tuwa. Lek, Pak Edi wonten MOU-nipun cetha nek bintang tamu niki Elisa Mimin Apri. Tanpa Mimin ora genep. Niku nang nggon MOU. Nek aku nek kene ngarep diwirang-wirangke nggo apa tulisan aku? Pak Edi lho, padha ae kowe ora ngunekke aku padha ae kowe ora rareno karo Pak Edi ngrawuhke aku. Iki mau mung panjenengan yo dadak gaweke dalan apa? Kaget aku. Jan gaweke dalan kok ora ngono Elisa ra mungkin ngomong kono. Jenenge iki bocah lugu, bocah saka Sulawesi. Oh, sampean muni piye? Goleke dalan? Nggih. Wong dalanmu tak goleki ora tau ketemu kok. Dalan babakan menika kala wau lho. lah dalanmu buntu kok arep. Dalan babakan menika wau lho. Elisa ki bocah saka Sulawesi rene, ngangsu kawruh ning Ngayogyakarta. Babakan seni ya babakan psikologi lan sak piturute. Kita yang orang Jogja, kita yang orang Klaten, kita yang orang Jawa Tengah, DIY dan sekitar iki ngarahke kebecikan ngene lho budayane Ngayogya, ngene lho budayane Jawa Tengah, mana budaya yang bisa bersinergi dengan budaya wilayah lain. Rak ya ngoten. Wah diarani cek bener-bener ngono kuwi. Kok ra udeng ra nek iki mau. Mboten niku salah Pak Seno. Salah. Oh. Awal dari permasalahan ini karena Anda tidak mau mengakui nama Sukimen. Nah, Pak kowe dilek Kalau Anda mengakui nama Anda Sukimen, masalahnya ora sepanjang ini. Iku paringane wong tuamu lho, bapak ibumu ki lek goleke jeneng tenanan. Kok darani Sukimen kok emoh, dipilih Mimin. Sampeyan ki lanang apa wedok? Syukur kowe arep piye? Kimen nangis. Sadar bahwa posisi seperti ini itu hanya untuk mencari rezeki, ngono lho. Nek neng omah, nek neng jenenge ya tetep Sukimen, aja kok aku ora gelem Sukimen, aku Mimin, keprok watu. Bancine nangis, bancine nangis, bancine nangis. Kepole, malu ini, kepole salu nih Kok terus buka aurat lho terusan. Aku wis ra ndek bapak. Aku wis ra ndek simbok. Terus aku nang omah dhewe. Alah, sedulurku keluargaku ya warga laras ya Pak Seno ya Apri ya Elisa. Lah. Nek panjenengan kabeh do ngemoyi aku mbuli aku tuh sedulurku sapa coba? Sik kok sik, Mbak. Nek nganti aku bali nang dalan meneh jenengan melu tanggung jawab melu nanggung dosane. Aja kuwatir, nek kowe bali nang dalan tak tuku. Arep ditunggu karo Pak Sena. Piye milih ngendi? Golek aman sampean. Golek aman, Pak Dunar nu kuliahane wedi karo Bu Agnes. Lah wae. Nek nuku aku rak golek aman, alasane kae kancaku ning panggung, kancaku nyambut gawe ning panggung, kancaku interaksi, alasane ngoten to. Coba nuku liyane. Ra dintek Ibu Agnes. Kowe kok dadi tekan nyebut-nyebut bojoku bareng. Ya men kesanget terus ya aku ora trima padha-padha wedok ra iki trima. nang omahne turu ra jenak lho iki bojoku. Mergo tok rasane dadi titik-titik lilir, titik-titik lilir.
Rumangsamu tuku kowe kar dinggo apa? Lah nggo apa? Apa dinggo wig-wig ya ora? Lah nggo apa? Kepacangan karo jelly. Jajarke. Kang Mas sampun ngaten menika. Pak Edi kula nyuwun perlindungan. Alah. Jiwa mbogeme kumat. Ayo. Ora perkara jiwa mbogem. Pak Edi mesti bakal paling perlindungan. Wis rasa kuwatir mau wis dijaki semen kowe arep dicor. Derek arca. Pesangeten lho. Kancani Roro Jonggrang. Nduk mbogem ki tidak identik dengan Jun selalu berita sing ngene-ngene ora. Itu sak perangan memang kanca-kanca minoritas ana sing golek pangan ning kono, ning Proliman Mbogem. Ning nyatane kene ana bong supit hebat. Lah ndekmu ki dandakno. Ayo no, jare mbiyen ming diketak kire. Omonganmu sak klimahe lho. Lah piye to aku kleru? Apa nek nggon aku ora patut dipoto kok didadakke iki. Dosa urusan maksud iki ternyata di situ ada sesuatu yang positif. Loh, bong supit itu kan itu dadi resik atau barangnya dadi steril, dadi resik, lan sak piturute ning ajaran agama ya ana kene. Terus kono bakul-bakul dawet ya ana. Sebelah sana juga hotel-hotel untuk kebutuhan pariwisata ya ana. Kono ana pasar Prambanan lan sak piturute akeh banget. Rumah makan sana banyak sekali. Dadi potensi wisata ki nek kono wisatane maju, ning kono wisata kuliner ya dadi maju, wilayah dadi regeng, lemah-lemah sak kiwa tengene harga jualnya ya semakin naik. Lho sumber daya manusianya ning ya itu lapangan pekerjaan yang luar biasa. Kok ngono ku lho maksude kok sing disebut selalu negatif dan negatif. Ora nyandak kowe intelektualmu ora nyandak. Lah sing tak eling-eling jaman kowe ngonek-onekke wong kae ning kono. Bahasan icik ngono. Mana Om? Terima kasih upama ra dikeki ngono. Ah, omnya belit. Njek kene nduk Elisanya. Elisa. Karo ditembangke iki para panitia-panitia saka PTTWC nyuwun sampeyan nyekar podang kuning. Nggih. Lho, cerak Elisa Delo wis. Langsung buka iki Rite mau melorot lho. Diungkake. Yo. Ngawaske. Iki yo mangan aja ngawaske ning didepke Pak Tatin yo padha wae. Mbak Tatin ki yo nguwaske. Halah, tombongan. Ora Tatin ki ling ngawaske ora ling rasane ora ngono kuwi. Lho, kono kok disekrup. Ya Allah. Ayo, Mbak. Ayo. Nadyan wujuh temong peksi agawe talining brangta lagi men nek pancen wis mungkak derajatmu wis ora ewer-ewer ambyar ya coba saiki nempang. Bar iki. Ternyata njaluk bantuanku. Oh. Ya kan membuktikan nek Nah, ngomong nek kowe ora mampu. Ngomong nek bahwa iki ora mampu. Coba. Nah. Dadak dikandani pada kira mudeng. piye sing laras iki le bener. Iki sak ngalam donya mirsani lho, Pri. Lah iya nek ngambil serius. Laras iki le serius tenanan, aja mirang-mirangke. Ora, senior dadak diajari ngambil napas. Ditenggani Pak Edi. Iya, aku paham Bapak Direksi kabeh rawuh. Iya. Tenanan lho niki. Halos manis tur mrak. Coba kuwi aneh lho kaya ngono. Kowe aja do ngece Mbak Mimin to. Iki jaman umur 35 suarane apik lho. Saiki wis 40 pira, Mbak? Kawan dosa 3 kan. 43 ki biasa nek swara sudah mulai agak berubah itu. Sebabipun ayo wis tuwa. Oh, pita suarane wis berkerut. Nah, dhek kan terus bayang zaman di grup Satpol PP. Dadi lek ki men ki wis tuwa sa. Wis tuwa ya iki. Kok ora lek ditebaske ae to lek. Bedane menungso karo objek wisata kuwi. Piye? Nek menungso saya tuwa, saya ringkih. Ning nek objek wisata
infrastrukturnya saya ditambahi. Pendukungnya tamane ya lebih diperbaiki. Lan sak pitute lebih lengkap lho. Nggo anak-anak ya ana, nggo sing sepuh ya ana, nggo difabel sing arep mlaku kaduan mesine ya ana dilengkapi. Ning aku ki nek ning tempat wisata ki sing susah gur siji kok, Lek. Apa? Ning kamar mandi. Pria dan wanita 8 mlebu neng ndi. Kudune iki dicepaki siji lek ra nek jenenge ngono. Omonganmu. Ngento-ento sing ra ono aturane ae. Agak dhewe kene ana sing seneng ana sing ora arep gawe aturan dhewe. Iki asline iki aku gur ngandharke sing unek-unekmu. Curhatanmu dhewe. Ya kowe manut karo sandangan. Sampeyan pas teng Prambanan nganggo sandangan putri ya mlebu putri. Oh iya teh. Ora dirasani karo jejere. Rasane pripun? Iki wedok kok ngadeg to. Senengane lho, ayo nok bacutno ae nok. Alus manis tur merak ati. Neno wis winggon kula lono goleki si podang kuning. Neno garukan Tenan apa ora to, Bri? Tenan iku lho, Traumaku. Aku nek biasanya orang kan fobia ketinggian, fobia. Aku fobiane sempritan karo sirine. Wis kuwi tok wis ra. Ya ampun, rambak ya Allah. Nyen sewu yo nek anggere ora nasar ya ora apa-apa, Ding. Wis ora apa-apa. Kanca-kanca sing sak perangan rung dibukake dalan rezekine, sabar lan berusaha, ikhtiar, muga-muga Gusti maringi dalan kebajikan. Amin. Tuhan tidak akan rubah nasib kaumnya kalau kaumnya tidak mau rubahnya sendiri. Betul. Mesti rintangan, cobaan, hambatan itu mesti ada. Setiap orang hidup pasti punya masalah, tapi bagaimana kita bisa menyelesaikan dengan sebaik-baiknya. Aku ngerasake tau dadi wong neng dalan, tau dicemooh, tau dicaci maki seperti apa. Ya. Terus monggo bareng-bareng. Bismillah insyaallah bisa. Ngaten nggih, Cot. Sabar. Kapan-kapan tak survei, heeh. Sapa sing butuh bantuan tak survei. Neng aku yo kula nggih bangga lho niki sakniki Mbak Mimin Mbak Apri pun dodolan beras Pak Seno. Wau nggih pun nyetatus berasnya pirang satrek. Satu hari itu bisa berapa ton? Wah luar biasa. Sampean pancen kudune pancen yo kudu ngono. Di saat Anda baru naik daun itu jangan lupa menabung. Yo dienggo masa tua. Sampean wis 43. Kita pati uripe menungso sapa sing ngerti. Kula nggih pun persiapan bayi tabung kok Kang Mas. Hah? Bayi tabung. Bayi tabung. Maksudnya kowe meteng no piye? Nggih, bayi tabung. Isine bayi apa wedhus? Niku bayi tabung niku tegese isine gas. Tabung nika lho, tabung gas dan bledosi sirahe niku kok maksakku kok. Ki sithik ning atos lho. Karo like kok bledosi sirahe. Kok banget lho. Iya. Ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya monggo ya esuk awan ning omah wis ora krasa uyuran anggoleke sing tak
Mbak Elisa. Iki aku tahu janji dek nalika sowaning Purwomartani wingi. Iya. Arep nganu apa jenenge iki ngaturi Mas. Sapa Mas Fajar meneh. Iya. Mergo